asile ndi? Kilo 200. Pira? 200. Turuan jaba wae aja mulih rene wae badhok kebotok kena lho. Lah, carane lak duwe bojo ngene iki, langsung tungkak ndase jerok. Sing ditungkak sapa? Bojone. Langsung bojone ndo sret. Langsung diantem kon dhuwur, sret. Bojone mendek sret. Bojone dadi apa to kowe iki? Aku wong bojone sependekar kok. Tak saut sikil ngisor. Ngisor, bojone mumbul sret. Tanteni, Gak medun. lho. Kowe jane ning ndi koclok Neng dhuwur Cek. Gandulan. antem boto. Tak tangkis payung sret. Kowe sapa? Nyilih Gatot Kaca. Cah menangan kok padane cah kalan. Iki Indomaret e oke. Iki bendan 3 blokmu nek mbok delokne kaya kresek to. Nek tak sebul. Lah ya ki nggone kerupuk, Dik. Kowe roh iki apa? Lah iki plastik nggone. Plastik iki ketoke. Iki asline dudu plastik. Lah apa to, Dik? Iki ngono kondome dosa muka. Hei. Layak sintor meteng-meteng. Samono. Kowe iki lho Iki umure wis 200.000 tahun. berarti lah dicekel kudu ngati-ngati. Ngati-ngati lho, iki bayal aja ngantek ucul lho. Ora. Aku ki apa tau to. Iki pusaka iki payu atusan yuta iki masalah iki. Apa ya ora ning kono wong kaya ngene kaya ngomong aku kan masaku. Wong dirungokne tenanan. Dirungokne tenan kok dosa muka apa wis enek jaman dosa muka. Lho niki kula asli niku entuke niku kok ngene dalang tuwek kok. Lah alah tuwek ndi? Aku. Tuwek wis tiba ping pira? Tiba ping 4. Oh setruk kuwi ora tuwek kowe. Aku didusi, Mbak. Wah sosok ngono. También aku dek cilik mbok dusi terus lho. Ayo dek cilik nek Ya saiki aku pengen mbok dusi. Wih, mbok kayak didusi kono, jare sampean nek ngosoki telaten. Kae mbokmu gede kapok tak dudusi mergo tak kosoki nganggo asasan piring saka wesi kae lho. Ya nek karo aku ya aja nganggo kuwi no. Nganggo apa? Nganggo tanganmu wae. Tenane. Wah yo engko to ya nek kok hadus. Lah aku wis sumuk Yuh, kono, yuh, kono. Mbak, kok melet-melet ngapa? Bojoku wis kaya jaran arep mlayu lho. Lah ngapa to? Sikile wis ning Bahasa Inggrisnya 1, 2, 2,5. Ora iso irunge mekrok. Piye to kowe iki masuk? 1, 2, 2,5. Apa enek loro? Ono. Lah 1, 1, 2, 2,5. tugel. Oh. Jamu temu ireng. Bojo lemu ning ati seneng. Lah Tak golek-golekne. bojo apa ki jamu temu lawak. Bojo lemu ning awak penak. Jamu cabe buyang. Bojo mati nyelot sayang. Jamu beras kencur. Bojo lemu ngentekno kasur. Kacek saurup burine kacek saurup ditambahi huruf apa ngono wis beda artine. Ya jelas ini ya roh. Contone umpamane garu ya apa, Pak? Garu itu bajak di sawah. Tambah ika dadine garuk. Kukur Pun benten ya, Pak. padakno cah cilik ora iso. Tambahan titik itu tadi beda. Jeru ya apa, Pak? Jeru itu dalam. Lelak tambah ika jeruk. Jeruk itu buah. Loh, benten, Bos. Beda. Oh iya. Turu. Lah iki lho aku gak seneng aku. Iki aku gak seneng pas nggon iki. Iki aku. Percil ki Iki aku gak mesti. seneng. Nuwun sewu lho, Pak. Nuwun sewu. Harga diriku sebagai dagelan pondok jatuh bengi iki. Pondok bersalin nek diomone kancane lho iki jare rasaku wae. Kita ini mewakili dagelan soleh seluruh Indonesia. Itu fatal kalau bicara masalah itu. Jelas no ngene percil kaya Enggak ngopo. baik dek percil. Masa turu disebut-sebut di sini terus ditambahi